Masih esok ya tangi. Ya. Sikil lara nek tangi tuh. Lah kowe kok ngingkong maneh to, Pak? Ayo nang tangi. Iya, wis belanja aku tak masak. Iya, setangi iki. Tak disik nang bawang ya, Pak? Ya. Sikil linu tenan. Delok. Enak. Iki jangan ngisi. Dadi karen kok nalawot tok iki. Kok metu. Lah iki enggak entek iki. Pak. Pak, tukokne LPG, Pak. Pak. Entek iki lho LPG-ne. Nah, ditawang kira semawur celuki. Ya kowe kok sing glimbung ning kono to, Pak? Iki wis bedhog, Pak. Kowe iki njaluk nguntal ta ora? LPG entek kae lho. Tuku wae. Wong kok letang-letang ning kono wae. Kematin teni kok jebule iki ngipi ngiler-ngiler. Wong wedok ning ketap yak ning pawon dek ngiler-ngiler. Astagfirullah. Ana gempa. Gempa bathukmu ku sing gempa. Kowe lho Pak wis tak enteni sak jam. Aku ngising sampai balik manene pawon urung tangi kowe. Kowe iki njaluk dimasakne apa ora? Tapi jenenge iki lentek. Nek niatan kowe pengen nglikran ning kono, tak seret tak obong sak kasur-kasure. Karuane cek dadi aku ning mburi kono. Tibake kowe ta, Bu. Tak pikir ki mang gempa, tibake sosotem. Bah, lagi cocok iki jangan nih. Takutnya godok sih. Godaan. Ngomongane ora pokro. Wah, tangi ngorok ae. Alah, tenan ta yo? Alah, tenan ta yo digodak. Iki nek kowe cara kowe sing turu ya. Iya, lah kok kena isi kok poki. Ngono ile Pak, mesra ngene ndur gendeng lah sing glimbung. Ya ora ro to. Urusane yo mbek bapak. Wong tugasku sebagai anak dermemeng ya. Benesuk kok diombeni kopi, dirokoki. Ngene iki lho, wetenge gak senep le kondi. Lah kowe lek njaluk sarapan sego ki nek isuk yo tangi yo lho, Pak. Aja kok nglimbung ae. Aku ki sebagai wong wedok ki yo pengen kowe ki tanggung jawab lho. Ora kok turu muwe mbok gedeno. Hah? Aku ki yo wedi lho. Lah gek kowe ki wedi apa? Ya wedi nek gak iso dadi suami sing bertanggung jawab. Bener nek bojo sogok ndal kowe ki. Gendeng wis ngurusi kowe. Lele peno dino kene sik. Kok iso? Enek apa neh? Wong ki nek dijak jengker ki aja kesusu anjel. Anjal dengkul mono. Ora nanti kok anjal jadi. Ngene lho, Pak. Aku mbek kowe iki rabi ki wis gede taun. Lah kowe kok sing ngono-ngono arek nek perubahane blas sih. Lah iya to. Aku ki mbok kon piye terusan? Yo sing kaya umume wong ngono le, Pak. Apa aku ki ya ora umume wong? Umume kewan nek kowe iki.
Lah kira-kira kewan sing cocok nggo aku ki apa? Tenane kowe pengen roh. Ya ora apa-apa nek mbok dono. Tumo katok. Heh? Ini ki aku malah kelingan biyen nom-noman kurang rapi. Yang manis siapa yang punya? Aduh. Nyawer puril ngono kuwi. Sok kelingan aku. Sing disawer tompakane Honda Jazz. Sing nyawer nggo beda hontel. Yuh. Lah, kena apa? Kok potongannya kok lenglong, Cung? Loh, Mbah, Lah, kena apa? Kok delokne kok lenglong tenan? lah piye to, Mbah? Rasaku rabi mbiyen ki enak, iso urip wong loro. Tibake malah nyungsang jungkir ngene. Lah ya, Cung. Sing penting wong kuwi sabar. Nek sabar kuwi tambah melarat. Tapi wong sabar iku atine jembar. Oh, ngono, Mbah ya. Lah suket bareng ki lho. Wis diobati ya kok ora garing bareng. Lah kok pinter tenan. Ini ki polahe gak ya tambah dana neh. Wong bantuan ya urung medun. Dana pengeluaran terus. Loh, ini apa teh? Kok mbok tuntun pedal? Dalan kono kuwi lho iso lunyune ra kaprahi. Ya Allah lali teh no tak uruk aku mang beridan ki ini. Kowe iki ndi? Ana apa? Wae kerja bakti ora teko dhewe iki piye? Alah iya lali aku teh. Nenek bantuan njaluk nomor 1. Mesti dotene kuwi. Kok iso nenek kerja bakti lali. Lah kena apa lali? Aku anu teh lembur aku ki ini. Apa sih mak lembur? Kuwi to teh anak sinetron apik sih. Judule iki tutorial dadi wong sugih. Dadi aku yo ndelok teh sampai bar sampai keturun-turun teh. Iki apa mak tiru ngono. Yo ora teh kan sinetron to teh. Tapi ki aku nek ndelok iki iso guguk-guguk melok nangis teh aku. Alah kuwi asine nratapi urip padha mek sinetron kuwi to. Jane yo plek ketik plek tre. Mangkane aku aduh ngene tak delok sampai mari teh.